Gawe remisan mendut nggih dina kiye. Halo dulur kepanggih malih kalih kula wong desa. Dadi ceritane nyong kiye gek gawe mendut sing original ya. Nek winginane kan nyong gawe nganggo tela montol kae sing KW rolas. Saiki nyong gawene gek nganggo tepung beras ketan sing ori. Saurunge nyong gek gawe entene dingin ki gula jawa niki tak godhog misah soalnya kan nek gula jawa ngeres ngono iki lho nek ora disaring. Nek nggon kene tak salai pandan tak tambahi gula pasir karo uyah terus parutan krambile kuwi dicukurake sekalian diaduk-aduk nganti rata, diaduk-aduk terus cek kene ora gosong, ora sangit dicicipi rasa nek wis mateng terus dintas. Dilanjut ning nggon proses ngadoni adonane ning nggon kene nganggo tepung beras ketan sing kemasan kae wae sekilo terus tak tambahi karo pewarna makanan. Ning nggon kene gawe rika-rika pada sing ora seneng nganggo pewarna makanan ya ora usah warnani ora apa-apa. Terus tak tambahi karo santan-santane saurunge tak godhog tak tambahi uyah. Terus diuleni nganti dadi adonan sing bisa dibentuk kaya ngono kuwe. Dilanjut dengan proses mbunteli nang kene nyong jogot godhong siji tak olesi lengah tak digawe alas mipihi adonane kuwe. Ning kene tak pipihi setipis mungkin. Terus diisi karo entene ning kene entene tak isi akeh soalnya nyong dewek senengane entene sing akeh. Kerasa legi ning ngono nek wis mateng ya. Ning kene dibulet-bulet nganti entene kayak ketotop kabeh terus njogot godhong siji maneng diolesi karo lengah. Cekene engko nek wis mateng ke ora lengket. Dibunteli kaya sing nyong bunteli kue, dibunteli kabeh ndang nganti rampung. Ternyata kayak panganan ning sebagian tempat ana sing ngarani kayak kue bugis ngono ya. Jare mak nyong nek ning Banten kayak jenengane kue bugis. Nek wis rampung bunteli aja kelalen kuncunge, kucire kue diguntingi cekene tambah apik, cekene tambah rapi terus lanjut dikukus ning kene tak kukus kabeh nganti mateng. Basa wis mateng terus dintas nganggo jepitan ya, soalnya panas nyelomoti tangan. Basa wis adem hasilnya tak review ke ora lengket ning nggon godhong. Biasane nyong ngadoni nganggo banyu biasa ke lengket. Ki tak nggajal nganggo santen mau kae ke ora lengket. Dadi niki apik menul-menul alot ngono kae. Adonan mau kae dadi semene akeh wis karo mepel tak cicipi ya wis ya nyong wis matengan wis rampung tak pamit tak pareng.